Bismillahirrahmanirrahim. Ngerti ya? Ngerti ya? Nek lelono ngerti? Ya ngerti wong sampean wis ngerti nek didono nek pengembara. Jadi wit biyen mula niku ana sing penggaweane mengembara, lelono. Sing ahli ibadah. Wong sing tekun ibadah ing gunung senengane apa uzlah. Ulo salam marang wong sing tukang nyetrika kala wau. Apa sampean duwe roti? Assalamualaikum. Napa jenengan duwe roti? Nggih. Kang biasa sampean wenehke marang aku. Utawa nek ora aku dono wae aku dono. Aku ben weruh roti. Engko tak ambungi, tak gandane nek kowe nggo iman. Nek kowe iman. Soalnya aku wis ramangan pirang-pirang dino. Niku pemature sinten wau? Pengembara kalih tukang setrika. Nuli tukang setrika mewehne roti siji marang abid. Wong lelono sing ngaling ibadah wau akhire diwehi roti siji. Akhire donga, kasar muga-muga Allah ngapura dosa nira lan bersihake ati nira. Sedekah. Nuli kasar mewehake roti meneh, abid ngucap meneh, ya kasar muga-muga Allah ngapura dosa nira kang wis liwat lan kang bakal kedadean. Nuli kosor mewehake meneh roti maneh sing kaping telu. Abid donga meneh. Panci pripun nggih? Isane mok ndonga mok ndongakno. Tapi aja dionekno mok soalnya donga niku luar biasa. Nggih. Soale nek ningali crita niki seandainya ora didongakno dipangan ulo kan ngeten. Akhire bareng diwehi roti sing kaping telu, nggih. Wong sing lelono wau ndongake maring tukang setrika muga-muga Allah mbangunake sira omah panggung ing swarga. Akhire tukang setrika wau bali menyang desa iku kanthi slamet. Akhirnya penduduk desa iku mau metu matur marang Nabi Isa. Lho Nabi Isa sampean iki gak konsisten, sampean kon ndongakno kok wong ije slamet balik nek ngene desa balik nek gandong. Nggih. Nyatane tukang setrika iku mau balik nek kene meneh. Akhirnya bisa dawuh sira undang. Akhirnya tukang setrika diundang. Bareng teko Nabi Isa dawuh, kasar aku critanono pengamal nira ing dina iki. Kasar matur. Tukang setrika wau akhire matur. Aku ketemu karo wong kang ahli lelono saking gunung-gunung iku. Nuli njaluk mangan marang aku, nuli tak wenehi roti telu. Nuli saben tak wenehi roti aku didongake. Jadi kronologi ini ngamale sing dilakoni dina niki wau diceritake tenggene Nabi Isa. Isa dawuh coba gawa ngrene bungusan ira iku tak tinggalane. Nggih kanggo mbuktekke bilih nabi niku tetep nabi tetep istimewa. Nggih. Wong didongakno, kon ndongakno wong kenyataane kok jeslah selamat kan ngoten gampange ngoten. Bareng dibuka wis iku lho bungkusan gorene tak roh. Bareng dibuka ing jerone ana ula ireng kang dikendhaleni nganggo kendali wesi ditaleni wesi.
Akhirnya bisa dawuhe kula ireng sira rak ditugasake nyokot kosor iki kula mangsuli nggih. Nanging ana abdi dalilana ing gunung iku njaluk mangan pangan marang tukang setrika. Sawise diwenehi saben diwenehi didongake. Angger dikai roti iki didongakno didongak. Lan ing sampinge abdi iku ana malaikat kang ngucap amin. Ngamini dongane pengembara. Nuli Allah nugasake malaikat kang supaya ngendhaleni aku nganggo kendali wesi iki. Akhiri Nabi sadawu maring tukang setrika. Miwitana oleh nira kerja Allah wis ngapura dosa nira sebab barokah sedekah nira ning natane nek kon sedekah do rasa jadi saking cerita-cerita kalau wow betapa dahsyatnya fadilahe sedekah. Haddatsana Muhammad bin Fadl haddatsana Muhammad bin Al-Ja'far haddatsana Ibrahim bin Yusuf haddatsana Abu Muawiyah al-Amas an Salim bin Abil Ja'ad wala kharajat metu sapa imra'atun siji wadon wa ma alaiku tab ing dalem sedene imra'ah sabirun tawi ana cah cilik utawi anak cilik laha kedua imra'ah faja'a mongko teko apa dipun macan tutul fakhtalasa mongko njrobot apa macan tutul minha saking imra'ah sabiyah ing anak cilik fakharajat mongko metu sapa imra'ah fi asari ing dalem nututi sabi anake wa kana lan iku ana maha ing dalem stane imra'ah rohifun utawi roti farondo mongko nyegah lah marang imra'ah sapa sailun wong ngemis fa'at amat mongko mangan sapa imra'ah ing sail baca mongko teko adibu apa macan tutul bisa biya kelawan anak cilike imra'ah hatta raddaha ing balekake apa macan tutul ha ing sobi alaiya ing atase imra'ah fa tafa mongko nyuwara sapa hatipun hatip iku swara sing tanpa rupa ning kantut nggih hadi utawi iki iku lukmatun sakpuluhan bilukmatin kang diimbangi kelawan sakpuluhan. Haddatsana Muhammad bin Al-Falton haddatsana Muhammad bin Ja'far haddatsana Ibrahim bin Yusuf haddatsana Abu Muawiyah al-Amas an Salim bin Abi al-Ja'ad Salim bin Abi Ja'ad dawuh ana siji wadon metu saking omahe nggawa anake bayi nuli ana macan tutul teko nrobot anake wadon iku nuli wadon iku nututi anake wadon iki nggawa roti nuli dicegat dening wong ngemis nuli rotine diwenehno ora antara suwe macan teko nggawa anake bayi iku engko mbalekake bayine wadon iku nuli ana hatip swara sing tanpa rupa nyuwara iki sakpuluhan dijoli sakpuluhan artine napa tumrape wong sing gelem sedekah segala sesuatu niku gak ana sing jenenge ilang barang sedekah roti siji anaknya pedi mongso macan ora sido mulane hakikine iki rondo buka napa nggih buka wadi wadi niku napa rahasia jadi mulane asline nggih sampean do njaluk suwuk nang gone si asibi niku hakikine ya krana ngamale sampean dhewe krana sampean nek mara ngene Mbah A Mbah B nggih sampai Mbah Z
Niku karena sampean paling ora jenggawa rokok sebungkus. Biasane ngono ku gak mentol nek sukun, paling ora jarum super. Terus ya. Sing marai sampean selamat saking balak nggih asline gini ora kok. Wow, iki mang kowe iku ngene-ngene mboten dibodoni sampean. Nggih. Dibodoni. Sing pen ya niku wau. Karena sampean nggawa gula 5 kilo. Oh, nggih. Lho, sampean ora percaya, sampean nek di masalah ngoten niku, sampean moro nang gone tukang suwuk. Nggih. Ning malaikatan gak aja nggawa dandek sengara bakal mandi. Wong sing sampean gedhog-gedhog niku ya gremeng kok. Nggih, malah akhirnya sampean disosotno. Nggih. Wa biadal isnadi. Tapi niku rahasia lho, rahasiane wong-wong. Ya sing do seneng niku lho, nyuwuk-nyuwuk. Asline ya ora iso, hakikine gak iso, yakin gak iso. Nggih. Sing iso niku ya sedekahe sampeyan niku. Nggih. Wa biadal isnadi lan kelawan iki isnadan anil Amas saking Amas an Nabi Sufyan. Saya Nabi Sufyan an Mu'tab bin Sumai. Kala dawuh saha Mu'tab ta'abbada ibadah sapa rahibun pensiji pendeta. Mimbani Israil saking wong-wong Bani Israil fi saw ma'atin ing dalem siji gereja. Sitina ing dalem mangsa swidak sanatan apane taun. Panadoro monggo ningali sapa rahib yauman ing dalem siji dina ila ba'dis sahari marang samene ora-ora. Fa'jabat monggo gawokake hu ing rahib apa al ardu bumi. Faqala monggo ngucap sapa rahib. Ngucape piye? Launa zatu lamun mudeng isune lardi maring bumi fama syaitu monggo mlaku ingsun. Fiha ing dalem arep. Wa nadhar tulan ningali ingsun ilaiha marang arep. Wa anjalan mudun sapa rahib mahu. Hal tetep ing dalem sertane rahibun apa roti. Waradat monggo nyegah lahu marang rahib sapa imro'atun siji wadon. Fakasyafat monggo buka sapa imro'ah lahu marang rahib faftatana monggo kena fitnah sapa rahib dia sebab imro'ah. Falam yamlik monggo ora miliki sapa rahib nafsahu ing awak dhewe ne rahib. An waqa'a ing dalem yen to jima sapa rahib ha ing ro'ah. Wadroha monggo nemu hu ing rahib apa al mautu pati ala dzalikal hali ngatasé mengono-mengono tingkah. Wa ja'ala nekani hu ing rahib sapa asailu wong ngemis. Faqah monggo maringi sapa rahib hu ing sa'il ar-rahi fa ing roti. Pamata monggo mati sapa rahib. Wajia monggo den tekake diamali sitina apa ngamal suwidak sanatan apane taune. Wa dia monggo den deleh apa ngamal sing swidak taun wau. Fi kafatil mizani ing dalem piringane timbangan. Wajialan den tekake bi khotiatihi apa laku eleke rahib. Wa wudi'at lan den deleh apa khoti'atuhu fil kafati ing dalem piringan timbangan al ukhra kang meneh. Faru jihad monggo den unjukake apa khoti'atuhu kesalahane rahib. Biya mali sitina sanatan kelawan ngamal swidak taun. Kata ji'a hingga den tekake birrahif ya roti. Faudhiya monggo den deleh apa roti ma'amali sapa ngamali rahib. Farujjiha monggo den unjoni apa bi khotiatihi kesalahane rahib. Jadi wonten satu cerita saking Mu'tab bin Sumai. Panjengane dawuh ana siji pendeta Bani Israil ngibadah ana ing siji gereja selawase swidak
tahun. Pinten swidak tahun. Sampean ngibadah nih kira-kira dadi wong ahli ibadah nggih. Sing kecenderungane cara hitung-hitungan yakini sampean nggih. Yakini sampean saat ini akhir-akhir ini kan sampean tetap luwih akeh ngamal apike leres nggih. Yakin mawon jenengan wah ketok kok luwih akeh ngamal apikku timbang elekku. Ini kira-kira pirang tahun? 10? يا أرحم الراحمين فرج على